Mana yang punya Tresna Waranggono sing ndi? Yang mana Mbak tadi? Yang mana yang punya? Ayo Mas. Joget rene ayo. Melu nyanyi kene lho. Spesialnya ora apa-apa. Nelongso rasa rasane tangis jroning atiku yen kelingan esem kemuyumu lara swara gending tresno gawe kangen ing atiku panas saene aku rosli ramu tabu buat joget-joget ya tabu Kau kan mas, wis cukup lalemu.
Tresno Waranggono bersama Indah Ayu Dewi. Dek ben jenenge Suratno. Sing, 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 sing
pentalku remuk. Edan turu ora ya ngiler terus kok ya. Enak oh, entuk iso ngiler enak. Oh enak. Ala enggak sing enak. Enak. Enak biak kate Mas. Masak. Mas. Ayo masuk. Aduh duh. Tau. Tau. Masih spesial bersama Asyik. Edan turu Margo Jaya. Segera panitia. Spesial Bapak panitia. Cerah Production Margo Jaya. Yo.
Nungset masih bersama Margo Joyo. Spesial Bapak Ibu para